Wis nyok kepruke ndasku. Lho. Engko nek mati, Weh lah. Mati urip kuwi gaweane Gusti, gawe. nek pecah, Engko tak tambale cerewet gawe lah. nyempes melang ya aku. Wis kok to. Ora iki ngampet tenanan. Yo, lamit lho. Heeh. Weh, setro. Pisan gas, Tru. Pisan gas jajal. Iki rada mendem iki. Ya. Pisan gas. Wis apa-apa ndak malah muntah engko. Ya. Wis ngene iki gleleng ngene iki, Tru. Heeh. Macan ketok sak kucing mingan. Ha iya. Direbut kok. Ya, rebute. Ora melu lho, Tru. Iya. Wis tau yae rasa kuwatir. Kok bali, Gong? Keseseken. Oh iya. Duk. Tak dung ngono. Diman kene. Ya. Musuh sing mendem aku tambahin, Tru. Iya, tambah. Wes iki wes tenan iki wes. Wes. Gleleng tenan iki. Heeh. Hati-hati lho. Lho, sing hati-hati iki aku. Heeh. Hati-hati lho, Gong. Ya. Ya jagat pangestu ngoro. Ya jagat dewa Bathara. Pati Patri Mandra Kethu. Wanter sabda paduka Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng abdi kepatihan. Kepareng ambabarana ingkang sejati. Kenging menapa paduka dangu dhateng ingkang abdi kepatihan. Ing abdipun Mandra Kethu diweji. Pati Mandra Kethu ingsun mung kepengin miyarsakake kepiye mungguh nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negara ing Mandaraka ya ing Madras kene. Murudyake matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ing karempit Patri Mandra Kethu. Gusti semban kula nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka ndang bab tata rakiting negari Mandaraka. Sedaya para kawula sami sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Madras. Medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladhen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula. Gawi bombong tias ingsun. Ora liwat pakaryan kang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ngadhep ngarsaning ingsun. Pati sampun boten kirang prayogi diweji. Namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumanggaming pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun para Prabu Mandrapati ing Madras sesembahan kula diweji pengayoman kula. Ingsun tampa karya bombong tias ingsun. Sepisan maneh pakaryan kang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ngadhep ngarsaning ingsun Pati Mandra Kethu. Ri sampun boten kirang prayogi diweji sesembahan kula. Pengayoman kula ing Madyapada prapting delahan. Anak Hanung Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti. Narasoma Atmajaku nggir bocah bagus padha satata nggonmu ngadhep ngarsanipun Rama nggir Narasoma. Nunamit pasang kaliman tabil tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang Rama Prabu.
sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene kula kadak wilepet anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu. Sowan kula tansah manggih kayuwanen niring sambikala. Tansah pinanganing kawidadan boten manggih langsung tunggal menapa namung parang kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama. Rama Prabu Mandrawati. Ya nggih tak tampa. Gawe bombong penggaling wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana. Nggih kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Namung dadosaken kejot raos sing manahipun ingkang putra. Dene dinten sak mangke ingkang putra kaparengaken sowan ngabyantur kersa paduka Kanjeng Rama. Rama menawi tetela badhe wonten dawuh ingkang dipun sampiraken dhateng kewajibanipun ingkang putra tumunten ambabarana ingkang sejati. Wonten menapa dening ingkang putra katimbalan sowan wonten ing Datulaya negari ing Madras menika Rama Prabu Mandrawati. Narasoma wonten timbalan ingkang dawuh pancen tak jarak dina samengko panjenengan ingsun nimbali kelawan Atmajaku ingkang banget dak tresnani. Atmajaku ingkang besok bakal gumanti marang keprabaning pun Rama sira kulub Narasoma. Nanging luwih prayoga satata dhisik sadurunge pun Rama mbabarake wigatine apa ta sababe dene pun Rama nimbali kelawan sira kulub Atmajaku bocah bagus. Pati wonten timbalan prayoga nunggunmu ngadhep apan dina pasewakan niki mau panjenengan ora bakal ngrembug babakan negara Mandaraka ya negara Madras. Nanging iki mung mligi nggonku kepengin sak pejagong lawan Atmajaku Sinarasoma. Mulane ora ana pandangan saka panjenengan ulun sira aja nganti wani sumambung rembug lawan panjenengan ingsun. Nggih menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat anakku nggih Narasoma wonten timbalan Rama maju ilangno jiguh kelawan pekewo Durgama Sangga Runggi maju supaya tetela nggonmu bakal nampa pangandikaning wong atuamu ing Mandaraka ya wong tuamu aku Narasoma. Anakku nggih anakku wong Jentara anakku wong Kaloka Narasoma. Inggih wonten timbalan Rama jagat nganti keberbeken marang umandange nom-noman saka negara ing Madras saka negara ing Mandaraka kang aran Narasoma. Ya ing bab kadigdayan ya ing bab kebagusan tata krama unggah-ungguh kuwi nuduhake sawijining anak ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa ngunggahake derajate wong tuwa. Sedaya menika awit panggula mentah paduka Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wajibe pancen ngono. Sing jeneng wong tuwa diwajibake tutur-tutur marang anak. Sing jeneng wong tuwa diwajibake nggula wentah kelawan anak. Merga wong gula wentah anak kuwi nganti kleru nggone gula wentah tan wurunga si bocah bakal anjuk marang juranging kanistan. Kanthi kaya mengkono wong tuwa ingkang ora ngerti kenthang ki muling lelakon ingkang ora ngerti pojok plereting kahanan bakal kaya dibeset raine merga saka pokal gawene anak. Inggih Narasoma kula wonten dawuh Rama nggone pun Rama dadi nalindra ana ing negara Mandaraka ya ing Madras. Wekasan negara Mandaraka dadi negara ingkang gedhe. Ya ing bab samu barange liyan praja nganti kebrebeken marang umandanging negara ing Mandaraka. Nganti saksuwene Kanjeng Rama Mandrawati lenggah dampar ana ing negara ing Madras iki ora ana parang muka ingkang wani bakal anjungkeng marang kawibawaning wong atuamu. Ora ana liyan praja nalindra liyan praja ingkang bakal wani hanggebak perang negara ing Mandaraka ya awit kabeh mau padha wedi marang umandanging negara ing Mandaraka. Kawulane padha urip tentrem ayem rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane satemah uriping para kawula ora kekurangan samu barang lir. Inggih kena tak ngibaratake Ngedara Mandaraka saiki lagi ngancik marang jaman kencana. Inggih. Lah aku tak kandhani.
Yuswanipun Rama kuwi wis ora nom. Aku ki wis tuwa. Mongko wong tuwa kuwi menyang endi parane? Embane srengenge nalika mlethek saka wetan padange. Nganti jagat iki kepanasen tumekaning tengah nganti iso dienggo panguripaning para kawula. Nanging guming siring srengenge mangulon ana ing jodhok sisih kulon mung katon endahe tok sakwise kuwi bakale peteng. Tegese kaya lumaku ning menungsa urip ana ing alam padang. Kaya lakune menungsa urip ana ing alam padang kuwi nek wis tuwa kaya wong atuwamu Mandrapati ngene iki besok bakale aku arep menyang endi parane. Mung kari ngenteni marang timbalaning sing maha nasa. Mung kari ngenteni timbalaning marang panguwasaning jagat. Negara ingkang semene jembare, negara ingkang semene agung lan agenge iki sapa ingkang bakal nerusake tanana liya kejaba mung sira kulub Narasoma. Inggih. Kowe ora kena nduwa keparingipun Rama. Kabeh tampanen jrenyatane pancen kudu mengkono pernataning negara. Menyang endi wae yen to ratu surut marang kasedan jati ingkang bakal gumanti keprabon mau putra ingkang mijil pambayun. Mongko sira kula kuwi anakku dene adimu Madrim mau metu wadon. Inggih. Mula negara iki bakal sira asta. Negara iki bakal sira asta. Sak suruting pun Rama besok, sak lengsereng pun Rama, negara iki tak pasrahke marang sira kulub Narasoma. Apik-apike wong neruske kuwi yen iso aja mung imbang nanging luwih becik. Ya, inggih. Apik-apike wong neruske kuwi aja mung imbang nanging luwih becik. Tegese kuncaraning negara Mandharaka ingkang kaya mengkene mau diasta dening ramamu Mandrapati, sesuk yen kowe wis dadi ratu, kuncaraning negara Mandharaka kudu ngungkuli pun Rama ana tetembungan taruna ngungkulana bapa. Inggih Rama. Pangestu Paduka mugi saged andayanani dhateng menapa sampun Paduka dawuhaken. Ya, pangestunipun Rama Banyumili. Inggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wong nyekel pemerintahanku ya ora entheng. Wong nyekel pemerintahanku ya ora entheng. Beda karo kawula, ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu ki wong kang sinampiran nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning kahananing ing pundhaking ratu, yen kawula ki wong kang diwenangake ngukur karo derajate, kuwi kawula. Inggih. Mula bang biruning kahanan negara, amis baji ning negara, kuwi ning pundhaking Nalindra. Lah bab kaya mengkene mau ora entheng. Ora enteng kudu ana panggala wentrah ya kuwi wewarah kawruhing kraton. Wewarah kawruhing kraton bener. Wewarah kawruhing kraton ingkang kudu mbok cekel nalika sesuk kowe ngasta bawah pemerintahan negara ing Mandaraka kuwi cacahe eneng 9. Cacahe eneng 9. Mula rungokno lan tulisen eneng rasamu utawa eneng atimu. Inggih. 1 wajibing ratu. Angka 2 pengageming ratu. Angka 3 bal pambeganing ratu, angka 4 lelabuhaning ratu, angka 5 kekasihing ratu, angka 6 patraping ratu, angka 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Diring-eling. Inggih ngestaken dawuh. 1 wajibing ratu kuwi aja kendhat Hanata, Haniti, Hamriksa lan Hamisesa. Kuwi kewajibaning ratu. Lan sabanjure pengageming ratu aja tinggal pakarti sama beda dana denda lire. Nadyan to kuwi wong liyan kebrayan angel labu tumraping negara kudu mbok ganjar sakmurwati ning nek kuwi kulit daging sanak kadang mitra kawruh. Monggo keluputan tumrap negara kudu mbok patrapi pidondan ingkang sak bobot kalawan keluputane. Kuwi tembung sama beda dana denda. Angka 3 pambeganing ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamengku, hamot lan hamangkat. Angka 4 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawalaksana animpuna ing aguna amumpune ing kautaman. 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa libawa. Angka 6
patraping ratu Wulunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu mersudi mrih hayu hayem hayom lan hangayani. Dening kang kaping 8 junjunganing ratu kudu bisa jejeg adeking praja katentreman kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung ingkang pungkasan bandaning ratu kuwi kudu duweni kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Inggih. Menawi sampun paduka dawaken badhe kula canggi nggo jimat Kanjeng Rama. Bagus. Bagus. Rembugipun Rama ingkang angka 1 wis ndok tampa kanthi cetha. Lho nggih sampun. Tegese sesuk mangsa kala pun Rama lengser ke Prabon sira kulup ndak pasrahi negara. Iki mau wis mbok tampa. Lho nggih sampun Kanjeng Rama. Bagus. Jeneng anak sing iso gawe pemarming wong tuwa, yen ana anak ingkang bangun miturut kalawan wong tuwa mono. Nyadan aku isih urip nanging persasat kaya wis anguk-anguk lawanging kasuwargan. Inggih Kanjeng Rama. Salajengipun ingkang angka 2 menapa ing badhe kadhawuhaken dening Kang Putra pun Narasoma. Lah iki ngene. Iki katone bab sepele ning tumrap panjenengan ingsun iki wigati. Inggih. Narasoma, wonten dawuh Rama. Kabar sumebar nganti tekan talinganing pun Rama yen to kanca kancamu sakbaraan. Kanca kancamu sakbaraan wis padha nambut silaning akrama. Wis padha nambut silaning akrama. Tegese wis nglakoni mbangun Bali Wisma utawa wis salaki rabi. Inggih. Bareng pun Rama ngerti yen to kanca-kancamu sakbaraan wis padha rabi mau. Gumana ana ing padoning netra, aku kuwi wong tuwa. Mongko aku kuwi duweni anak sing digadhang dening wong tuwa. Dene wis duweni anak lanang mongko wis jejaga kaya sira kulup Narasoma mau. Ingkang gumana musik ana ing penggaling pun Rama, aku mung kepengin enggal-enggal momong mantu ngemban putu. Momong mantu ngemban putu. Mula sadurunge sira tak pasrahi negara Mandharaka iki, ingsun dawuh kelawan sira kulup Narasoma. Wektu dina iki ndak jaluk cekat-ceket golek wong wadon ingkang pantes lan trep nggone ngancani uripmu selawase besok. Merga yen to nganti Nalendra munggah ana ing dampar mongko tanpa prameswari kuwi bakal sinurak ing jagat pinaya ing pesak pepadaning urip. Doh nyono cerak nyono padha mestani ana ratu ora payu rabi. Ana ratu ora payu rabi. Kanggo nyumpel rerasaning para kawula ingkang kaya mengkono mau, mula sadurunge sira tak pasrahi negara ing Mandharaka, Narasoma turut ana kekarepaning wong tuwa. Turut ana kekarepaning wong tuamu Mandrapati. Kowe ndang golek wong wadon nek wis entuk tepungna kalawan pun Rama aja nganti kleru ing pamilih, aja nganti kleru ing pamilih. Merga wong wadon kuwi werna loro. Ana wong wadon ingkang bisa ngunggahke drajating wong lanang, ning uga ana wong wadon ingkang bisane mengorek-orek marang pasuryane wong lanang agar milang selawase urip. Mula aja nganti kleru. Inggih. Inggih. Syukur golek wong wadon sing nganggo hijab. Inggih. Kuwi iso gawe pemarenging Purnama. Inggih Rama ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh. Mula Kang Sangka kuwi dina samengko maragake wangsul ana pitakoning Purnama iki sira kulup ndak kegadang enggalo daup lawan sawijining wanita. Sapa wae Purnama ora bakal matesi lawan nggonira golek wong wadon kinarya ruwang nggonmu bakal napaki urip sak teruse. Aja ngomongake kuwi widodari, anak Nalendra, putra Nalendra, putra satriya, putra Brahmana, nadyan wong loro saudon telu saurupan
wong jalma wanan nang yen to pancen nuju prana lan bisa gawe pemareming atimu sarta cocok mathuk lan gathuk lawan rasamu pun Rama ming bisa mengestoni. Lah saiki gendi kowe matura karo pun Rama supaya cetha nggone pun Rama bakal nampa aturmu mau matura endi sing kira-kira durung cocok marang rasamu nggonmu bakal tak pasahi negara apa nggonmu bakal ndak dawuhi supaya enggal Palakrama Narasoma. Nun ampet pasang kalimat tabe tinebena ing ladone Jemawaing tawang tuwang. Linepatno ing tulamano menawi wonten pataturipun ingkang putra kula tadah wadana Rama ora dadi ngapa dasare kowe anakku. Mulyantana luputmu nggonmu munjatur kelawan pun Rama isih gedhe palimarmaning pun Rama tumrap sira kulup Narasoma. Inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nuwun sewu Rama. Menawi kula kapasrahan negari jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Narasoma. Kula menika dados putra paduka ingkang pambayun. Mila sampun jamak limanipun menawi kula nampi negari menika, kula tampi kanthi lega legawaning manah. Nanging kejot raosing manah kula sareng Kanjeng Rama paring dawuh supados kula enggal Palakrama. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho Rama. Mboten ateges kula badhe wantun andha dhateng kepareng paduka Kanjeng Rama. Nanging menawi Palakrama menika tasih tebih kaliyan manah kula Kanjeng Rama. Gosik to. Gosik. Mbok yo nyawang dhisik. Sadurunge kowe semaur kowe iki nyawanga Narasoma, kowe iki nyawanga. Nyawang marang blegere wong tuamu, nyawang ragane wong tuamu, Prabu Mandrapati. Aku wis ora bakal suwe meneh dadi ratu ning negara Mandaraka. Wondene ingkang kudu gumanti keprabone sira kulup Narasoma. Sadurunge kowe munggah dadi ratu ning Mandaraka, marata kowe ndang Palakrama matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene Kanjeng Rama paring dawuh mekaten. Nanging nuwun sewu mboten ateges kula mbadal dhateng dawuhipun Kanjeng Rama menawi bab Palakrama menika tasih tebih. Kok adoh piye to ya? Mbok ya diawe dicerakke. Kok adoh piye? Kowe iki wis jejaka lho Narasoma. Kowe iki wis jejaka. Kowe iki wis pantes gandeng kalawan swiwijing prameswari ing besok bakal njajari lenggahmu ning negara Mandaraka. Inggih, namung nuwun sewu. Tiang rabi menika mboten sepele lho Rama. Lho, kok ora sepele piye? Tiang bangun Bale Wisma, tiang lampahi Palakrama menika mboten sepele. Ngibaratipun keplok kedah tangan kalih. Keplok kedah tangan kalih. Menawi keplok menika namung setunggal. Menawi keplok menika namung setunggal, menika mboten badhe saged sae kawontenanipun. Mila bab menika kula kedah pilih-pilih langkung rumiyin wondene pilih-pilih menika wekdalipun mboten saged sak cepetipun Kanjeng Rama menika damanci waktu ingkang dangu. Seta. Kowe kok wangsulan ngerweteh kaya ngono karo wong tuamu to? Lah wangsulan kok le nganti kaya mengkono. Aku tak takon karo kowe. Aku sapa? Panjenengan tiyang sepuh kula. Panjenengan Rama Prabu Mandrapati. Lah gene ngerti. Anane kowe urip ning jagat kuwi mergo aku minangka sudarmamu. Lah kok dadi saiki kowe malah wani karo wong tuamu. Kowe malah sajae wani karo wong tuamu aku. Mboten ana geswantun. Mboten ana gesan duwa. Kula namung badhe matur sejatosipun Kanjeng Rama bilih kula dereng saged mangon Bale Wisma. Narasoma, kowe gelem apa ora takon Palakrama? Iya, yen papunten dereng saged Kanjeng Rama. Kok durung iso piye? Kudu iso. Nuwun papunten dereng saged Kanjeng Rama. Dewa Bathara ya jagat pangestu ngono kuwi lha ta. Ingkang sekawit kowe iki gawe mareming wong tuwa. Nanging barang saya suwe rembugane lah kok tinemune kowe malah wani karo wong tuamu. Nuwun sampun. Mboten ateges kula wantun Kanjeng Rama. Mboten ateges kula wantun, nanging nyatanipun kados mekaten menika. Raos kula dereng menawi dipun peksa, mangke mboten badhe sae kedadosanipun cukup. Wis kowe rasa dadak mulang karo wong tuwa.
Kowe rasa dadak mulang karo wong tuwa. Pinter njara langit cah nom-nom saiki nek muni kepinterane pancen aku ngakoni. Ning bab pengalaman menang wong gerang bangane kowe. Inggih. Menang wong gerang bangane kowe. Inggih Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten. Namung raos kula dereng dugi. Raos kula dereng dugi. Yen durung tekan kuwi kowe sinawa supaya tekan. Ngono lho. Sinawa supaya tekan. Kandhi kowe golek srana utawa kancamu wong wadon diajak supaya bebarengan dijawil rasane merga tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci. Mula kang saka kuwi dina samengko kowe tak dawuhi supaya jauh kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa. Kowe ora usah dadak wani karo wong tuwa, kowe dhaupa. Nyuwun pangapunten dereng saged. Nyuwun pangapunten dereng saged. Narasoma, wonten dawuh. Kowe wani karo aku? Nggih, mboten Kanjeng Rama. Kowe wani karo wong tuwa? Mboten Kanjeng Rama. Nek ora wani manuta, iya nyuwun pangapunten mboten saged menawi bab kala krama menika mboten saged. Kula tasih kepengin piyambakan gesang wonten ing alam padang menika, tegese kowe ora gatekake marang dawuhe wong tuwa. Tegese kowe ora gatekake marang yuswane ramamu Mandrapati. Kowe leleh luweh marang kahananing Mandrapati. Ora sudah kanggo anak sing wani karo wong tuwa, ora minggat tak bandem dampar pecah sirahmu kowe Narasoma. Ate wonten dawuh sinuwun. Kaya ngapa rasaning atiku? Narasoma. Kuwi anakku sing tak gadhang-gadhang. Bisa gawe pemarming wong tuwa. Ning nyatane badal-badal kaya jaran ucul. Aku ki wis tuwa. Mung kepengin ngepenakke uripku, nyawang negaraku, nyawang karo anak bojone Narasoma sesuk. Aku pengen momong mantu ngemban putu. Ning tinemune anakku kok badal kaya ngono nerak pacak nerajang perbatang. Iya. Kula piyambak boten mangertos kados pundi Raden Narasoma anggenipun menggali perkawis menika diweji Patih wonten dawuh. Aku kudu piye? Mula gage kowe tutura karo aku. Aku kudu piye? Ih. Sak mangke monggo lenggah wonten ing dampar langgur miyen. Panjenengan nedeng siniwaka. Nedeng dipun adhep sanggaring para kawula Nayaka lan Punggawa. Menawi ngantos kapirsan utawi dipun tingali dening para ing samya semewa. Menapa boten lingsem penggali paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Mandrapati. Menawi ngantos tetel kanalindran paduka namung babakan perkawis ingkang putra. Miturut pemanggih kula sak mangke ingkang putra saged dipun gula wentah malih langkung sae sinuwun. Kula aturi lenggah, kula aturi ngetingalaken dhateng jejeg adegipun alindring Mandaraka. Dewa Bathara jagat pangestu ngoro mati wonten timbalan ing adhaw. Wektu dina iki aja nganti wedi kangelan susulen tungkanen Sinarasoma. Ih, pareng paduka. Jan bali marang negara ing Mandaraka lamun Narasoma wangkal ora gelem bali marang negara Mandaraka. Mangsa bareng tak paringi Purbawasesa. Nggone bakal gawe srana supaya Narasoma gelem bali marang negara ing Mandaraka. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan bubarno kang padha seba jeneng ingsun kundur kedaton kawula nyun pamit madal pasilan sinuwun kaya wis ora ana dawuh maneh Patih
purna gatining pananggilan. Salsa sukun daton jeluk saking dampar ketana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring peromban cedi manggung ketanggung Joko Paloloro inggih samya ngampil pacraning keprabon. Gawis dengan saking Mandra tindak nyosri Nararata katiron saking Mandra kaya gumebyar candrane. Oh, lalah ya jagat dewa bathara ya jagat pangestungkara. Lah kok ora malah duwe sasmita apa-apa aku ora ngimpi apa-apa malah nampa duka saka Kanjeng Rama Mandrawati. Ingkang sekawit banget kepenak pangandikane tak rungokake yen to Narasoma bakal entuk kanugrahan ya kuwi negara ing Madras. Lah kok jebul kabul kawusanane ming supaya aku enggal palakrama mongko aku durung seneng. Aku durung seneng nambut siraning akrama. Uripku isih merdika, uripku isih kepengin ijen. Ning Kanjeng Rama sajae kok ngoyak kelawan ingkang ya kuwi aku Sinarasoma supaya enggal palakrama. Mongko ora ana pangrasaku, ora ana suaraku utawa waturku sing nyocok penggali Kanjeng Rama. Lah kok duka yayasinipe nganti mentala nundung kelawan aku. Ya. Apa dikira aku ora iso urip yen to lunga saka negara Mandaraka? Nuwun sewu Kanjeng Rama, mboten teges kula badhe wantun kaliyan paduka Kanjeng Rama Prabu Mandrawati. Namung jejeripun putra sampun nampi dawuh, kula mboten badhe ambadal dawuhipun Kanjeng Rama. Badhe sapuruk-puruk lampah kula duka, mangke dumugi pundi? Lan kawontenanipun ingkang putra kados menapa? Kula pasrahaken dhateng Murben jagat kemawon Kanjeng Rama. Kula nyuwun pamit. Sewu Raden paripaksa kula ingkang nungka dhateng timbahipun Raden Narasoma wanter dawuh timbalanipun ingkang Rama dening abdi kematian kedah saged hamboyong jengandika Raden kondur wonten negari Mandaraka inggih wonten ing negari Madras. Raden Narasoma sampun nikahaken dhateng Rama ingkang Rama menika sampun keladu yuswa sampun ngantos jengandika nilar negari Mandaraka. Raden kula ingkang nungka dhateng panjenenganipun Raden Narasoma kula nyuwun mahapunten. Pangling Siwa Patih kasinggihan mekaten Raden kula ngemrepeki dhateng jengandika Raden. Ana apa Patih? Apa pancen diutus dening Kanjeng Rama? Apa pancen kersaning Siwa Patih pribadi? Nyuwun mapunten. Raden Narasoma badhe tindak dhateng pundi? Apa Patih wonten dawuh. Ora usah dadak ngambali pangendikane Kanjeng Rama mestine wae apa Patih mireng. Yen to Narasoma ora dikanggokake ana negara ing Mandaraka, malah semune Kanjeng Rama wis mentala kelawan aku. Aku ditundung lunga saka negara ing Madras. Niatku ora bakal bali marang negara ing Mandaraka. Gandeng Kanjeng Rama wis mentala, bakal tak lakoni uripku tanpa mapan ana negara ing Mandaraka. Waduh. Menawi ajeng ngandika Raden menika mentala kados mekaten, ibu kados menapa risak ing penggalipun Kanjeng Rama. Inggih menika punden kula Prabu Mandrawati.
Jer nyatanipun kula kinten pangendikanipun ingkang Rama menika mboten lair batos. Lho, ora lair batin kepiye? Tiyang sepuh menika menawi duka adat saben sok mekaten. Kula caosi prisa Raden. Nalika panjenengan minglar saking negari Mandaraka, tumunten ingkang Rama nangis muwun krana getun ngedalaken dawuh ingkang kados mekaten menika kala wau. Menika kinaro pratandha bilih ingkang Rama menika boten lair batos anggenipun nundung jengantika Raden Narasoma. Siwapati wonten dawuh. Getun tiba mburi iki wis akeh banget pirangane lan akeh banget lupiyane utawa contone. Mula sing jeneng wong tuwa wajib tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi kuwi sak pangendikane kudu dipenggalih, aja ngawu gawar ngawur. Luwe-luwe Kanjeng Rama kuwi nalendra ingkang wis keladuk yuswa. Mestine wis tuwuk ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan lan wis ngerti marang kahanane panjenengane dhewe. Mula yen ana perkara kuwi wajibe dibeta nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung, aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Pangendikane Kanjeng Rama wis paring dawuh. Yen to aku ora nindakake dawuh Kanjeng Rama, doh nyono cerak nyono padha mestani yen to Nalendra Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi ucape blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sentre. Ora kena dipercaya dening para kawulane. Mula kinayon njunjung derajating wong tuwa. Nadyan aku putra kudu ninggalake kamukten kadonyan derajat pangkat negara Mandaraka. Tak lakoni mergo aku njunjung marang asmaning wong tuaku. Waduh. Kula jengaten Raden. Lho, mestine kudu kaya ngono sing tak lakoni. Nyuwun pangapunten. Samenika ngaten kemawon. Cekak aos kula kadhawuhan dening Kang Rama mboyong Raden Narasoma kundur dhateng negari Mandaraka. Kadhawuhan Kanjeng Rama mboyong aku kundur ing Mandaraka kasinggan mekaten. Saiki ngene. Genti tak takoni. Panjenengan badhe nyuwun paring dawuh menapa? Yen aku gelem tegesipun panjenengan tasih tresna dhateng tiyang sepuh. Junjung derajatipun ingkang Rama. Upama aku ora gelem, mongko dasarku antaraning gelem karo ora gelem kuwi miturut petunganku apik nek aku ora gelem. Lho. Dasaripun menapa? Aku wis matur to. Nek aku gelem bali marang negara Mandaraka, mongko akeh kawula sing ngerti baliku mau didhawuhi dening Kanjeng Rama. Mengko akeh para kawula sing padha mestani Ratu Mandaraka Prabu Mandrapati kuwi mencla-mencle guneme. Wis dawuh karo Narasoma supaya minggat kok kongkonan patihe supaya mboyong Narasoma apa ora jeneng ratu sing blendra-blendre. Ning yen aku lunga saka negara Mandaraka, tegese aku njunjung derajating wong tuwa sabda Brahmana Raja ngendika sepisan ora kena wala-wali kaya Krisna tumaming drancang seta. Ngerti? Inggih, janipun leres. Lah, nek wis bener kono bali kowe. Siwapatih ngrangkanana wong tuaku sing apik-apik. Apa pekarepane kudu kowe iso ngladeni Wapati. Nuwun pamunten. Dawuhipun Kanjeng Rama menika menawi jengandika mboten kersa kundur kula kinan ngrudha paripeksa. Lho. Kose to? Ngrudha paripeksa kanthi dasar panjenengan mboten purun kundur. Ngrudha paripeksa tegese piye? Kula kedah meksa dhateng panjenenganipun Raden Narasoma. Arep njajal Narasoma kowe? Iya. Wapati arep njajal Narasoma. Nek pancen Wapati kepengin njajal putra Mandaraka putraning Prabu Mandrapati, ayo aja ndodhok kaya wadon pepinjungan. Ngadeka jejeg padha karo Narasoma. Nuwun sewu Raden, tak jabel basaku. Diwasaku mbasani wekal karo sampeyan ning nyatane wong tuwa kaya patih kaya ngene iki mung dianggep dadi wong dolanan. Lho, aku ora nganggep kowe dolanan, Wapati. Ning aku mung matur karo Wapati nek pancen njajal karo Narasoma. Ayo, neng kene ditemtokke. Yen menang Wapati, aku boyongan ning Mandaraka. Nanging yen aku sing menang, nuwun sewu lho. Yen to aku gawe wiranging wong tuwa, ndak aturi tata-tata. Aku ing bakal ngrangket Raden Narasoma. Monggo, Wapati, tak ladeni sak gedhekmu legane atiku.
Narada. Aja mundur lho Pati. Nuwun sewu nggih. Kepeksa kula tegel kalih sampeyan. Raden, kula ngakuni keunggulan sampeyan Raden. Wah Pati. Mboten nami kula menika badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Kula namung nuruti dhateng keparingipun Wah Pati. Anggenipun badhe ngruda peksa kaliyan kula. Kula nyuwun pangapunten. Menawi kinten kula jarak perkawis miloro dhateng jenganti Wah Pati. Nggih, mboten dados menapa. Mboten dados menapa Raden, malah sak mangke ingkang wa bombong dene Paduka Raden Narasoma sampun nggadahi kekiyatan ing kados mekaten. Kula titip Rama Prabu Mandrapati. Bab perkawis kula pinasran negari mangke gampil tuwin sak mangke kula kadhawuhan palakrama menika ugi gampil. Mangke menawi sampun ganep petanganipun manahipun Narasoma, kula janji wangsul kula dhateng negari Mandaraka, kula sampun mboyong putri Wapatih, kula nyuwun pamit. Dewa Bathara atos kaya watu kekarepaning Anggir Narasoma. Ya, Nggir, kula tiyang semua namung nderek memuji. Kula nderek memuji dhateng ngersanipun dat kamur wengdat mugi-mugi menapa ing sampun Paduka ngendikaaken
sageta numusi satemah damel bombong kang Rama Prabu Mandrawati. Kundur jengandika Raden kula antu-antu samangke dados semban kula sak lengseripun ingkang Rama Prabu Mandrawati Raden Narasoma. Om Dedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Oh, anakku ngger, anakku wong ayu. Nganti bingung nggonipun bapa napakake kalawan awakku. Nggonmu tansah duwe sloga ingkang beda kalawan adat ingkang wis. Pendak-pendak kowe metu saka pesanggrahan, saka pertapan lidang ana ing tamaning pertapan kaya ana sing mbok oyak, kaya ana sing mbok goleki. Nganti slagamu beda kelawan adat ingkang wis. Setyawati, Pujawati, apa sing mbok goleki lan karepmu piye, gegayuhamu apa? Gandeng kowe isih duwe wong tuwa, aja sok ngiwakake marang wong tuamu, matura. Apa ingkang mbok singetake ana ing ceceking rasamu? Gage, kowe prasaja karo bapakmu aku Bagaspati. Setyawati. Nuwun sewu Kanjeng Rama Penemban. Estunipun anggen kula ngrungkepi dhateng pepada paduka menika lingsem dhateng awak kula piyambak. Mboten namung jengandika ingkang boten saged nglenggahaken dhateng panjenengan nanging kula ugi bingung napakaken dhateng awak kula piyambak Rama Penemban. Lho, kok ngono wangsulamu? Para satata ingkang prayoga aja mbebundheti astaning wong tuwa. Lenggah sing prayoga dina inggih ngestaken dawuh. Kaya aja selak, kaya aja ngapusi. Wong tuwa kuwi luwih ngerti tinimbangane sapa wae. Jer kowe anakku, rasamu nedeng kodeng. Rasamu lagi bingung kenganglangan bingleng disababake ana bab ingkang mbok penggalih sarta ingkang mbok petung. Marajaba yen pancen kowe duwe penjaluk, waton bapakmu iso mituruti penjalukmu apa bakal tak sembadani. Wirang kelawan wong-wong kiwa tengen ana ing pertapan ngarga belah. Yen to Bagaspati ora bisa nuruti karepe anakku wadon Setyawati. Rama Penemban, sawetawis kula badhe munjuk atur. Ya, kowe arep matur apa? Estunipun manah kula kabebidung dingin pasumpenan Rama Penemban. Oh, lah dalah. Ditiyoni gandayani puspa tajem. Wancine dhewe-dhewe. Adat saben impen sing bakal nemahi kuwi yen to wanci jam 2 nganti tekaning gagat esuk. Winastan puspa tajem utawa kadoro dasih. Wancine ngimpen nalika semanten kula guragapan saking anggen kula tilem menika sampun kapireng kluruk ing jago wonten ing Brang Wetan. Tegese wancine kadoro dasih kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Jroning impen kowe ngimpi apa? Rama Penemban salebeting pasumpenan nalika semanten kula menika pitepangan kaliyan satunggiling satriya saking nagari ing Madras inggih Mandaraka ingkang namipun Raden Narasoma. Salebeting pasumpenan bebasanipun keplok sampun tangan kalih. Nalika semanten kekalihipun inggih kula tuwin Raden Narasoma sampun prasapa
nedya sebaya mukti sebaya mati. Yo. Tumunten nalika semanten kula nglilir saking anggen kula tilem. Dumadakan sepi samun suwung. Boten wonten lenggahing Raden Narasoma. Rama Penemban. Wiwit dinten menika menapa ingkang kula tingali kadidene citranipun Raden Narasoma. Kados anggen kula ledang wonten tengahing taman. Menika kados-kados Raden Narasoma singidan ing antaraning sekar-sekar ingkang kinembong saklebeting tetamanan menika Rama. Tumuli kula mlajar kadidene tiyang bingung angupaya dhateng woting manah kula Rama Penemban. Mbok menawi raos menika sampun boten saged dipun singitaken. Jernyatanipun kula sampun wantun waloka dhateng jengandika Rama Penemban. Ingkang mekaten Rama Penemban, menawi Rama Penemban tasih kepengin nyumurupi ingkang putrapun Setyawati menika seger kewarasan mapan wonten ing pertapan ngarga belah. Mugi paduka Rama Penemban kersa madosaken jejantunging manah kula inggih menika pun Raden Narasoma Rama Penemban. Latala wong Detyan kala lutra Mas Patik Raja Dewaku. Larak tenan to. Ora bakal bisa goroh karo wong tuamu. Nyatane ana sing mbok delikke lan mbok gembol ana jroning atimu. Lah. Bener rantamaning penggaling pun Rama yen to anakku wadon lagi kaprawasa marang rusaning rasa tresna. Ngandi kowe matur kelawan pun Rama yen to wis ketemu karo sawijining satriya kang aran Raden Narasoma atmajaning Nalindra ing Mandaraka. Oh, Setyawati. Kabagyanmu ya kabagyaning pun Rama. Yen to nganti kowe nandhang susah, aku ya ngrasakake ora kepenak nggonku nglakoni urip. Mula apa sing dadi penjalukmu mesti bakal tak udaneni sarta bakal tak sembadani. Setyawati, tunggunen sawetara wektu tak golekane sing jeneng Raden Narasoma tak boyonge marang pertapan ngarga belah. Yen to pancen Raden Narasoma iki mengko kersa rawuh ning ngarga belah, yen ngono pancen pesthi jodohmu kowe bakal dhaup karo putri utawa putra negara ing Madras. Nanging yen to pun Rama ora iso nemokake Raden Narasoma, Cahayu kowe aja gelo rasamu. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor, wong lanang piye wae akeh. Mula kang sangka kuwi, dina iki aku njaluk pamit. Tunggunen pertapan ngarga belah sawetara wektu pun Rama tak budal ngupaya Raden Narasoma. Rama, kundur paduka Kanjeng Rama Penemban. Ora nganti Raden Narasoma nyuwun pangapura ateges panjenengan sampun wentala nyumurupi kesangsayaning gesangipun Setyawati. Aja ngono. Menungsa diwenangake budidaya ning garising pesthi gumantung marang purbaning dat kang murwengdat. Wis, aja walang ati rasamu tunggunen sawetara. Aku tak budal golek Raden Narasoma. Sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Rama Penemban. Yo, Setyawati. Latal. Oh. Ora nyono babar pisan jebul kaya ngene abote wong sing duwe anak wadon. Monggo wis ndungkap dewasa gek gandrung karo wong lanang. Ning bungah rasaning atiku
Yen to iki ngungku aku ketemu karo Raden Narasoma bakal entuk mantu keturutan penjangkaning Bagaspati. Nggone bakal momong mantu ngemban putu ya kuwi saka Si Setyawati. Raden, panjenengan lenggah wonten ing pundi kula ingkang upaya dengan dika Raden Narasoma. Monggo Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah Raden Narasoma. Napa to, Gus? Mas Suryanipun kok kati ngarengu. Sajak nawung sungkawa, Den, kula nyadhong dawuh, Ndara. Ndara kepareng kula cemadhong dawuh ingkang ngabdi pun nala gareng. Gus enten apa kok sungkawa, Ndara Pandhu? Enten apa, Ndara kok sungkawa, Gus? Kakang Semar. Dalem rumangsa Rudra penggalihku bingung merga pepinginan ingkang tan bangkit bisa kasembadan. Mangke riyen. Tembung sampeyan kok kaya ngoten. Gus, monggo. Napa to sing dipenggalih? Nek dikeparengake Semar cemadhong dawuh, kula nyadhong timbalanipun Ndara Pandhu. Nek menika mboten kepareng kababar dhateng abdipun Semar, inggih sampun. Kula jejering namung Panakawan. Nek mboten dipun keparengaken mangertos, kula namung nderek kersa jengandika Ndara kemawon keparengipun badhe kados pundi. Pantuk pepuntoning tekad Kakang Semar, aku nedya nyuwun dawuhing Jawata ingkang ngerti marang legetaning ati menungsa. Mula kang sangka kuwi jroning alas kene aku pengen nglakoni tapa brata. Semar, aku tunggunen Panakawan. Mareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti kowe do krungu ora daramu nglakoni tapa brata supaya entuk wenganing Gusti wenganing dewa. Kowe kandha nunggu. Kowe krungu to Semar? Aku tak tapa kowe turu. Krungu ora? Krungu ora? Aku ki wis tuwa nek mripate kon melek ora kuat. Kowe do tunggu aku tak turu. Kowe krungu ora, Reng? Aku ya wis tuwa. Tuwa kowe mbane aku sing wis ngantuk ket mau. Terus aku tak turu. Nek Ndara napa-apa aku ditangekke utawa digugah. Iki nek ora andisiki Bagong aku ya turu. Waduh. Cilaka iki. Aku tak turu Petruk ora ngusel-usel Gong ora ngono to Gong. Aku ya ngantuk tenan lho, aku sewengi urung turu. Iya. Garangku sing ketoke sewengi jan ora melek mripate. Aku iki ya ning alas dhewe ya suwe-suwe wedi lho, Tru. Iki ge alase petenge rajak mak kaya ngene iki alas gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mule mung kariaran, Tru. Wah. Ha. Iki angop kok kaya wahing. Cangkemku ki ngono kuwi. Oh ya wis. Tru. Mbok ya omong-omongan kene iki wae jagongan rembug apa ta apa? Ora turu kaya ngene gah aku, Tru. Ngantuk aku, Reng. Tenan aku kesel banget aku minggu kerja bakti. Senin kerja bakti meneh. Selasa kerja bakti meneh.
Apa ora kesel awake? Aku kesel tenan reng kuwi melek engko gentenan. Tak turu 2 jam kok kowe dek turu. Kaya kakak. Aku ora ngejak omong. Gong ayo ngrembug apa ta apa Gong kemajuaning desa. Kok kaslak ndasmu lho, Reng. Wis arep merem aku majak omong wae ora. Lah aku kancane sapa iki nek ana apa-apa ngrekoso uripku ora. Mana suara Edra? Dra! Mana suara? Wong tuwa jireh. Mbok ditoleh. Ora wani. Kuwi Dra. Reng engko tak potol ndasmu lho suwe-suwe. Aku ngantuk tenan aku wis lagi kok. Aku ngantuk nek kono apa-apa ditoleh ndara iki butuh keslametan. Wong kok jaga kok malah digrayangi-grayangi. Muni Edra. Kowe iki tak totok tenan ditoleh. Dilakon tenan iki. Petra tromburimu ana jerapah. Tangi ya le dikletak sirahmu modar kowe. Bagongane ora tak bandem ora tangi kae. Manusia macam apa kowe? Ana wong turu dibandem. Gong, nole ya napa ora napa kok. Cah jiri, sirahmu rada medhon. Ngene, heeh. Wis gak noleh. Wah. Selamat datang. Oh ya wis ketok ya ini. Petra digugah reng. Ya dibantem kae undang-undang. Oh tak antil jerahe tenan. Ana wong turu kok diganggu senengane ora. Wah. Mengoh terus, mengoh. Ora wae. Kae bapak digugah kae ndak dibrakot bokonge kelong marah iso edang-edang kae kok. Mame kaya dicokot lemut kae watune sing rada gedhe, Truk. Ya, selincip. Ya. Sampeyan niku topo kok naboki? Lho, kae malah karo Ndara Pandhu sing nyeneni karo. Topo sing serius. Topo kok naboki bokong. Wo demit ki. Nolea, Pak, nolea. Ono kawane ora ono gaglak dadi cadung panganku kowe Den. Piye tole kok dadi eneng macan semono gedene kowe do mlayu ndaramu disaut. Petruk kowe sing jangkahmu amba tanganmu dawa ora iso ngrebut ndara tendhiang sirahmu. Wis mangsa Baraka aku arep ngaso. Kudu wong tuwa tak plinteng saka kene. Ha kok masrahke aku Petruk ora iso ngrebut macan ajar. Reng, ngapa? Ngapa ya, Truk? Ndara direbut. Aku ngantuk, telung bengi rung turu.
Wis kraca kok aku. Ndara direbut. Ora iso ngrebut dudu adine Gareng. Aku arep ngantem sapa iki? Wis kentekan uang Truk. Rene? Ya. Macan tak oyake. Oh ya, wani apa kowe? Mung macan ya. Kecil. Oh ya. Wah, kene kuku barang kowe gong iki. Ini nggo nyuwek matamu. Ora karo wong tuwa kok. Terus piye? Golek glugu terus. Nggo ngopo? Wis ta? Ya. Glugu pomring. Manut. Ya. Dawa apa cendak? Terserah. Ya. Watu wae. Watu ya kena. Ya. Bunder apa kotak? Kok anggere balene tak gajul kowe. Mung cerewet wae ora gawe. Kotak ya kena, bunder ya kena. Ya. Wong ki takon sik kok ya. Iya. Siar nggo ngopo? Nyok kepruke ndasku. Lho. Engko nek mati, Weh lah. Mati urip kuwi gaweane Gusti, gawe. nek pecah, Engko tak tambale cerewet gawe ta. semelang ya, guys. Wis kok to. Ora iki ngampet tenanan. Ya, lamit lho. Heeh. Weh, setro. Pisan gas, jajal. Iki rada mendem iki. Ya. Pisan gas. Wis apa ndak malah muntah engko. Ya. Wis ngene iki gleleng ngene iki, Tru. Macan ketok sak kucing mingan. Ha iya. Direbut kok. Ya, rebute. Ora melu lho, Tru. Iya. Wis tau yae rasa kuwatir. Kok bali, Gong? Keseseken. Oh iya. Duk. Tak dung ngono. Diman kene. Ya. Musuh sing mendem aku tambahin, Tru. Iya, tambah. Wes iki wes tenan iki wes gleleng tenan iki. Heeh. Hati-hati lho. Lho, sing hati-hati iki aku. Heeh. Hati-hati lho, Gong. Ya. Macane iso berbicara. Ya, aku iso omong. Sapa iki wong kendel banget? Aku. Alon bae. Ayo moh aku ayo. Nah, ngene iki penak numpak kok gedabikan. Numpak ki dinikmati. Tenang ngene iki lho lah. Sapa kowe? Hah? Sapa? Aku wae. Renaldi. Randeng aku Bagong. Bagong. Heeh. Kowe sapa? Sardula Seta. Waduh. Serem. Sardula Seta. Kowe arep mangan bendaraku. Aku ngelih. Aku golek pangan.
Kowe kok numpak karo aku? Mane ana sing numpak. Aku macan kok tok tumpaki. Aku ki numpak sak-sake kok. Sapa sing gelem tak tumpaki aku. Aja edan. Tenan ora edan. Medun. Mo. Meduna. Wegah aku ki lagi sedih kok kon medun iki ngopo ya? Meduna. Ora medun tak uncalke tak kipatke. Kowe kuntal ketatap watu sirahmu pecah tak pangan. Wis panganan wae. Wis aku dasare urip ya jelek. Menggo permainan gareng ro Petro. Wis patenana wae ora masalah aku. Ora owel karo nyawamu. Owel ngapa nyawa ora le utang ora le njaluk kok. Misan derma urip kok owel. Oh lah dalah. Ora lah dalah iki serius. Ya wis kowe medun sik. Medun. Medun gelem aku ning kowe aja ndelok aku lho. Lho, sebabe Aku isin. kok isin ngopo? Rupaku ki elek. Kok engko kaget karo aku. Yakin aku ki menungso ning ora pokro. Yo. Tenan? Yo. Ora noleh? Ora. Sumpah? Yo. Oke. Mergane aku ki nek didelok wong ki isin, kejaba nek wis ketemu gathuk ngono kae wis ora masalah. Yo. Heeh, ngono ora kepenak to rasa galak-galak. Iya. Lah iya. Agak aku nek noleh. Ayo. Kowe curang kowe ya. Aku ming pengen weruh wong kok kendele kaya ngono. Kendel aku ki ora bayar utange kendele ra jamak-jamak kok. Kok ming numpak macan. Yo. Ya iya. Ya wis medun. Ya wis. Ora noleh lho. Ora. Kok aku tak melayu. Yo, mlayu kok. Ya. Ora noleh tenan. Ora. Ayo. Aku kira ngopo-ngopo. Wis aku tak nang kene wae, Can. Males aku medun. Ku tak uncalke. Wis uncalno wae wis terserah. Arep tok pateni ya sakaremu, arep tok uncalke sakar. Arep tok pangan nek kowe doyan dagingku sakaremu. Yo, aja nganti lara ati karo aku. Ora. Oh. Kowe diulang-ulang macan ngono. Lara kabeh awake ya, Le. Ora lho. Rasane piye, Gong? Biasa ketemu kanca lawas kaya Can. Lho iki wong apa? Wong tenan. Digenekke ora sambat babar blas. Salar sambat jar ngapa? Aku nek sambat ya ora ana sing nulung. Tiwas sambat. Ora ana sing peduli karo aku. Perih, Petra. Tulungi, Tra. Macan, ora ngensulke adikku tak bacok sirahmu, Bajon, ora wedi. Ora wedi, Gong. Dilinggis. Linggis ndasmu, ora wedi dibano. Ora wedi, Gong. Dibendo. Tak bendo sirahmu, ora wedi dibano. Ora wedi, Gong. Wis anu nengno wae, Tra. Men modar. Kowe iki niat nulungi cerewet wae. Kenyih cangkemmu. Wah, ngerti basa kenyih barang ora. Tiban mati kowe dibano. Engko nek tak bacok macan ing lomba mlayu ya, Gong. Oke. Siap-siap. Heeh. Mati dening aku. Wes. Ayo, Gong, arung siap apa ya? Oleh bacok ki ngandani dadi aku wis siap. Yo. Ayo, Gong. Alah. Lagi arep toto-toto. Bola-bali terus. Yo. Mudiar kowe. Mudiar. Mudit.
nyambut gawe nek karo ngantuk ya ngene iki. Macan nglumba Bagong tak bacoki raine. Ya ngapura ya, Gong. Nek kowe mati. Reng awak Bagong mati. Cangkeme. Bagong mati terus. Nek mati ki nek cara desaku ora mlumah. Lah apa iya? Mengkurep tegese wis pasrah karo bumi pertiwi. Oh ngono ya. Ya nek mati nek piye rek? Mati tenan. Buktine mengkurep. Nek cara nggon aku wong mati ki ora mengkurep. Lah ngapa? Tengok-tengok. Kuwi tegese wis ikhlas ninggal keluargane. Apa iya? Wah, mati tenan, Tru. Buktine tengok-tengok saiki. Nek cara nggonku ki nek mati ora ming tengok-tengok ning karo omong-omongan. Bukti nek mayit pancen wis lila lahir batin ninggal ragane. Wis tau weruh ana mayit dememeng, heeh. Antil mencelat kowe. Ya diam, Tru. Ya. Ra urung njaluk ya diam ora. Kilat gesit pindha tatit lambahing jembaring nadyan namung sak gelagah parandene tumama dadaning matengga butol prapting malikat ilang wujuding macan iwang pikulun kaneka putra. Lugon lagune nglekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu werkencang warudayang pak pong bu bola kali codhe sapa sing gawe Pandu kita aja kaget apa nulung ingkang dadi macan mau sayekti dinuta dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kinan dawuh kelawan jeneng kita netepi kelawan sumpah prasetya kita kelawan putri ing Mandura dina samengko sumurupa ngger agahan prapta negara Mandura kita wis diarep-arep kelawan pancangan kita ya kuwi Dewi Prita ya Dewi Kunti Talibrata Pandu. Kawuwus lambahing nalindra ing Astina Prabu Pandu Dewayana kadhiraken sanggar Patpanakawan kocap nalika semanten ingkang wis mentar saking negaring Madras ya ing Mandaraka nenggih Raden Narasoma prapteng tengahing wana bingung penggaling Sang Narasoma wau. Oh
Mandira ageng Sang Narasoma Atma Jendring Mandaraka atmajaning Prabu Mandradwipa ya Sang Mandrapati Kodheng sutaning galih Sang Narasoma nalika semanten paran marga ngarsa tinempuh bawane kodheng jroning galih Sang Narasoma mila kendel datan mobah datan musik ing cipta pasrah marang panguwasaning dat kang murweng dat dereng danggenya sawetawis lenggah Sang Narasoma dadak sakoling mangke regemeng minyak kang mendung tumiyup saking Dirgantara nenggih Sang Tapa Begawan Bagaspati mulatana satriya kendel wonten madyaning wana sigra tumiyup saking Dirgantara akarya kagiat Sang Narasoma wau Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang ladal nuwun sewu sampun ngantos kejut ing penggalih wonten satriya ing mapan wonten tengahing wana menawi dipun parengaken kula badhe ngladi wanuh nggulang tepang Raden panjenengan menika sinten? Iki ana wujuding Brahmana nanging apaes raseksa. Nggih. Kula pandhita ing arga belah pun Begawan Bagaspati. Begawan Bagaspati kasinggihan. Panjenengan sinten Raden? Yen kowe takon karo aku putra ing Mandara Katmajaning Prabu Mandrapati. Aku Raden Narasoma. Raden Narasoma.
Meraino semupang wangaruna katinetraning uga rapuh sadaning kokila ring kanikara sagatar kene donganing kum ler wowo sing pene panca bebetoking ayam wana mrak manguwaking pagagan dadekake kaget bareng aku ngaku yen to putra Mandara kapajaning Rama Prabu Mandrawati aranku Narasoma banjur nglumpruk premban wigatine Raden mugi welasa dhateng kula raya-raya kula nganglang jagat ngupaya jengandika Raden menika awit penangisipun anak kula punendang Setyawati anggenipun sampun kayumyun kepingin sanget ngladosi dhateng jengandika Raden saha ngunggah-unggahi dhateng jengandika Raden Narasoma. Lho, kok sik? Kowe duwe anak arane Endang Setyawati, kasinggihan mekaten Raden. Lah terus kula dipun tangisi anak kula supados ngupaya jengandika Raden samangke kepasang yugya katuju ing dene sampun pinanggih wonten ing mriki. Mugia suka lilaning penggalih jengandika Raden kula boyong wonten ing pertapan ngarga belah supados pinanggih kan anak kula pun Setyawati lan kersa nampi paswitanipun anak kula pun Setyawati Raden nyatanganing kalanggihan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnama ing gegono dasare mangsa katiga penemban apa kira-kira kowe ora iso mawas marang kahananing Narasoma aku kuwi lagi sedih aku kuwi lagi napakake uripku kepiye carane nggonku urip lunga saka negara Mandaraka merga ditundung dening wong tuaku lah kok kowe ngawu gawar ngawur ucapmu teko-teko kowe pasrah anakmu Endang Setyawati mongko aku durung tau tepung karo anakmu durung tau ngerti pasuryane anakmu ki kaya ngapa. Selagine bapakne wae wujud buta, lah apa meneh anake? Aku putra Nalendra. Putra Nalendra ing Mandaraka anake Prabu Mandrawati. Lah kok ming nampa anake pendhita, mongko pendhita buta kaya kowe iki. Apa kira-kira pantes lantrep minangka jatru kamaning Narasoma? Wah, ladalah. Nuwun sewu Raden panjenengan mangke menawi pinanggih kaliyan anak kula tartemtu mboten badhe saged selak lan badhe ketukulan raos tresna kaliyan anak kula ora apa mbok anggap aku wong terus saudon terus saurupan iya apa mbok aku anggap wong cepete ngono piye iki anak ratu lho Bagaspati aja sak penakmu dhewe iki putra Nalendra Mandaraka aku ra sudi ngladeni anak ayo kowe minggat saka papan kene aku tak neruske laku saut dadi apa
malah semune kowe ngruda peksa karo aku mbok saut, mbok gawa mabur nganti tekan pertapan kene. Kowe pendhita ingkang ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya. Ing atase aku putra Nalendra kowe ora nyembah kelawan aku, malah semune dak sia karo Narasoma. Ayo nek pancen kowe iki pendhita Digdaya, pendhita ampuh, kowe pengen boyong karo aku aja mbok saut kaya ngono, nanging adu atos sing balung uleting kulit. Kowe apa aku sing menang? Dijajal apa piye? Inggih, kula pitados kalian kasektenipun Raden Narasoma. Nanging monggo to dipun presani rumiyin anak kula Setyawati Raden. Anakmu menyang ndi? Monggo laturi noleh. Menika anak kula Endang Setyawati sampun lenggah wonten ing pepengkeranipun Raden Narasoma. Ora pati nduk lho. Iki anakmu Penemban? Inggih. Wola. Dos pundi? Mila sampun ngantos ngiyas dateng tiyang. Arepa bapakne kaya ngene ning anake mencirit kaya ngono. Dos pundi Raden? Rama Penemban. Piye, Nduk? Apa iki cocok kelawan ana ing ngimpenmu? Raden Narasoma, Raden Narasoma sesemban kula Raden. Jagat Dewa Bathara, jagat pangestu Nggara. Aranmu Endang Setyawati, kasinggihan mekaten. Ngantos keraya-raya kula nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh kula krana sampun kabandha raos tresna wonten ing saklebeting manah nalika Raden rawuh wonten ing pasumpenan kula. Raden samangke jengandika sampun nyata rawuh wonten ing pertapan ngarga belah mriki. Ugi paduka keparengan nampi dhateng pasuwitan kula Raden Narasoma. Setyawati, tembuk ing netra nalika aku nyawang sliramu ingkang sepisanan jebul kawawa nukulake rasa tresna jroning atiku. Mula ora bakal tak silaki lan ora bakal iso tak duwa meneh. Tuwing rasa tresna ingkang ngrembaka nadyan lagi sedhela, mbok menawa iki dadi pesthi kodrating Narasoma, kudu nampa marang Setyawati ya Endang Setyawati. Menawi sampun gambuh, menawi sampun mathuk Raden, kula tiyang sepuh namung jumurung ndederek. Kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika Raden Narasoma. Penemban, sewu-sewu kluputanku aku nyuwun pangapura Penemban, mboten dados menapa. Jernyatanipun sedaya sampun kelampah. Panjenengan ingkang saged paring kabagyan dhateng anak kula. Malah sak mangke sampun kula tetepaken lan kula biyawarakaken bilih panjenenganipun Raden Narasoma sampun nampi pasuwitanipun anak kula Endang Setyawati. Kinarya tandha sih tresna kula dhateng jengandika Raden. Kula badhe paring pusaka wujud curiga dhateng jengandika Raden aran Kyai Udan Mas menika kula aturi nampi Raden. Tanpa pepindhan dene sakmangke kula sampun saged nuruti dhateng krenteking manah kula Raden.
Nalika aku lunga saka negara Mandaraka didhawuhi Kanjeng Rama supaya rabi. Mongko aku jane isih kepengin dhewe. Ora ana wong wadon ingkang keduga isa ngrubahake bebeteng jiwa kasatriyaning Narasoma. Nanging bareng aku dipondhong bapakmu diboyong marang pertapan kene, tumuli weruh kelawan sira Yayi Setyawati ya Endang Setyawati. Lah kok jebul lah dalah. Ora kuwasa ngampah marang hardaning rasa tresna wekasan aku nampa marang pasuwitanmu bungah kantan apa upama. Dene aku dina samengko wis bakal entuk jodho ya entuk tetimbangan ingkang bakal tak kanthi mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda ana ing negara Mandaraka. Ya mung ngene Setyawati. Inggih. Bareng aku kelingan Kanjeng Rama paring dawuh kalawan aku supaya didhawuhi supaya daup utawa duwe sisian. Inggih. Iki aku wis entuk tetimbangan ing atiku sira Yayi Endang Setyawati. Kasinggihan mekaten. Ngibarate aku kondur marang negara ing Mandaraka, aku nggawa wujuding ali-ali ing bakal tak aturake marang Kanjeng Rama, tak pisusuake marang wong tuaku. Mongko mripate mau apik banget brilian. Ning kok ming saka Kuningan, tegese embanane ming saka Kuningan. Lah kuwi, lek kuwi sen nang kono kuwi. Ingkang dipun pikajengaken kados pundi Raden? Kula aturi waraka kaliyan kula. Ewaya nggonku bakal matur kersaning Kanjeng Rama yen to mengko bebarengan kelawan wong tuamu ya maratuwaku Begawan Bagaspati sowan ngersaning Kanjeng Rama yen to wong tuaku weruh pasuryane bapakmu apa ora jeneng kewirangan. Putra Ratu Mandaraka lah kok duwe maratuwa wujuding buta sing tak karepake wujude ali-ali sing watune apik. Mau sliramu Yayi Endang Setyawati ning embanane kok ming saka Kuningan saka wujuding Kuningan kang ala mau bapakmu. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Saking agenging raos tresna kula dhateng jengandika Raden kula kedah kados pundi Setyawati? Wonten dawuh Kris Ki Ayudan Mas iki paringane wong tuamu. Inggih. Mara aturna wong tuamu. Barengipun pusaka Ki Ayudan Mas iki durung ana rangkane. Aturna bapakmu iki rangkan ana. Aturna bapakmu Setyawati. Oh. Tanggaping gati Sang Setyawati. Nalika semanten mulat ingkang ngraka ngedalaken pusaka Ki Ayudan Mas paringane Sang Begawan Bagaspati. Kanthi paring pangandikan sumados madosaken warangka. Wis tanggap kersaning Sang Narasoma. Parandene wahaya ing batos Sang Setyawati paran warga ngarsa linambahan. Bawane agenging rasa tresna kalawan ingkang Raka miwah tresnane kalawan ingkang Rama. Parandening mangke nadyan grayah hastane anyandak curiga Ki Ayudan Mas binaya ngersane ingkang Rama Sang Bagaspati nggih Sang Endang Setyawati wau.
Setyawati. Wonten paring dawuh. Ngopo kowe? Lagi ngrasake rasa bungah kang tanpa upama dene aku entuk mantu Raden Narasoma. Lah kok dadi kowe ngadhep ngarsaning pun Rama. Sarya tawang-tawang waspa, kowe nangis. Ora pangling kowe pusaka paringanku, Yayi Udanmas. Inggih. Ewa yanggen kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama. Jebul nyatanipun katresnan menika awrat. Abot piye? Kang Mas Narasoma maringaken pusaka Kyai Udanmas dawuh kaliyan ingkang putrapun Setyawati kinen munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama tumuli dipun padosaken warangka. Kang Mas Narasoma paring dawuh pikantuk kanugrahan wujuding ali-ali ingkang sae saking mutiara namung ngembanipun awon saking wujud kuningan. Mila tumuli kepengenan nyeplok wujuding mutiara menika kemawon saha ambucal dhateng kuningan menika kala wau Rama Penembahan. Wah lah dalah. Ya, aku wis tanggap kelawan karepe bojomu, Jawadi. Abot-abote wong tuwa sing duwe rasa tresna karo anake. Aku ngerti yen bojomu isin duwe mara tuwa wujuding buta. Lan kepengin nyingkirake aku sarana nganggo dasar sarta ngaling-aling kelawan anakku wedok Setyawati Cahayu. Iki tandha rasa tresna wong tuamu marang anak ingkang ora bakal kowe lali selawase urip. Bara rungokno kang dadi dawuhku nggir. Rungokno. Bapakmu ki wis tuwa. Wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Aku mendhita sing tak goleki ming mati kanthi sampurna. Mbok menawa dewa wis paring dalan. Srana iki bapakmu kudu tekaning pati. Yo. Kamuktene anakku sing tak tresnani arep tak tomboki nganggo nyawane wong tuamu. Setyawati, kene keris kuwi tak jaluk. Nyuwun pangapunten. Kula mboten saged mentala. Aja kaya ngono. Yen kowe ora mentala, tegese kowe bakal kelangan bojo. Narasoma kae ingkang bakal ngayomi kowe selawase urip ben marem atine, ben seneng pikire. Merga ora duwe mara tuwa buta kaya aku. Sing wigati kowe seneng atimu, sing wigati uripmu kebak ing kabagyan. Nadyan kuku nganggo tombok nyawane bapakmu. Aku ora apa-apa, Setyawati. Kados pundi anggen kula badhe nglampahi Kanjeng Rama. Wis kaki, aja kesuwen. Galuh. Nek nganti ora mbok tindakke bojomu mrene, Setyawati. Bojomu mrene mengko yen nganti ora tok lakoni kowe bakal nampa duka saka bojomu.
Oh. Oh. Kanjeng Rama. Nglimping kang putra Sang Bagaspati nalika semanten keris Kyai Danupas tumanduk wonten ing dadaning Sang Bagaspati gumletak kutah ludira sumembur mulat Sang Candra Birawa uwal saking angganing Sang Bagaspati manjing angganing Sang Narasoma. Narasoma mantuku cah bagus. Aku ora bakal gelo nemoni lelakon sing kaya ngene. Panjen kabeh wis dadi niating bapakmu Bagaspati. Ya mung aku titip getih setampel utawa getih setetes daging setampel marang kowe. Ayo mono anakku. Kowe tak enteni ning bukur pengarip-arip. Mangsa kala wis nekani aku kudu bareng munggah swarga karo kowe nggir cah bagus Narasoma. Raden semanten ageng ing raos tresna kula dhateng jengandika Raden. Ngantos lampahan ingkang mekaten menika kala wau kula saged nglampahi dosa menapa ing badhe kula sandhang samangke badhe kula aturaken dhateng Purbaning Hyang Mahanasa. Setyawati, pancen tresna kuwi abot. Akeh wong padha ngarani yen tresna kuwi abot kaya wong nyangga bumi. Ya kaya ngene iki. Wis ora bakal aku selak sarta aku ora bakal tida-tida marang katresnanmu. Wiwit dina iki kowe winengku dening Raden Narasoma nganti sak puputing umurku besok. Aku janji Setyawati.